Wong niku lak ning wetenge ana kopi matine khusnul khotimah. Amin. Soale malaikate batin, "Wo wetenge ana kopi ini mambengi melek nggih pengajian." Ha nah, khusnul khotimah. Banser. Banser lak kula kok mboten ngopi, ya beda. Ning alhamdulillah kula niki wong NU kacile urip teng lingkungan NU, kula rong tau ngerokok. Padahal wong NU niku rata-rata ngerokok. Wong NU ngerokok mawon duwe dalil, napa dalile? Ni'matul udud ba'da dahar. Lah cara santri kula niku malah gawe siiran, Kang. Sing sapa wonge bar mangan ora ngerokok, padha karo wonge sing ora cewok. Masuk Pak Eko. Terima kasih telah menonton video ini, tapi jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya supaya tidak ketinggalan video-video terbaru dari kami.